Sekar kedung ngaskan danyo maweh raras renaning driya jare pangeran niku sipate adil. Jare Gusti niku welas asih boten pilih kasih. Ning nyatane ban cindhe ban siladan. Buktine ing Bratayuda Pandhawa digawe menang, Kurawa digawe kasor. Menika tandha bukti lamun ta pangeran menika boten adil. Lho. Ger. Nuwun sewu. Dasaripun menapa dene Paduka paring dawuh ingkang kados mekaten anak Prabu Duryudana Rama Mandaraka. Monggo sakmangke kula aturi menggalih. Sedaya senopati pepethingan Ngastina sami gugur wonten madyaning Tegal Kurusetra. Kanjeng Eyang Bisma menika Brahmana digdaya mumpuni olah kridaning payudan. Buntas ing tata rakiting paperangan malah panjenenganipun boten saged seda menawi boten saking pikajengipun piyambak karana kagungan kadigdayan swacanda marana. Ning nyatanipun kados pundi? Kalahe mung karo senopati wadon nenggipun Wara Srikandhi. Ing atase Brahmana pepethingan, Brahmana ampuh, kalahe mung karo wong wadon. Lho. Menika sampun jamak limprah. Kula kemawon wong lanang tur ratu wonten ing Mandaraka. Niku kalih sinten kemawon gampang menang, yen karo wong wedok malah gampang kalah kula niku. Kula teng pundi-pundi kapan to nggawa dhuwit no kapan mboten nate kula niku. Niku pancen kodrating Gusti panggih riyin. Sakmangke monggo kula aturi menggalih Bapa Durna niku gurune para Pandhawa lan Kurawa. Mumpuni krakit gelar baris prigel olah jemparing. Ning nyatanipun pejah dening Trusna Jumena. Mustakanipun Bapa Durna bal-balan. Lan nembe kemawon adi kula pun Dursasana dados pengewan-ewan merga kawengisanipun Werkudara. Monggo kula aturi menggalih sampun cetha bilih pangeran menika boten adil. Anak Prabu Duryudana, nuwun sewu. Menggahing petang kula nadyanta mawi dasar lan paugeran menapa kemawon pangeran menika tetep maha adil, maha asih lan boten pilih kasih. Ger.
Semanten kathahipun kanikmatan saking Gusti parandene paduka taksih boten trima. Kejawi saking menika bab Senopati ingkang gugur wonten madyaning palagan Kurusetra menika sampun pinesti dening kodrat guguripun para prajurit Senopati pepethingan menika minangka tandha bukti bilih kekiyatanipun menungsa tangeh sembada nyundul purbane kang kawasa. Bratayuda lumadi menika awit saking kersa paduka anggar anak Prabu Duryudana karana paduka ingkang netepaken Bratayuda. Mongko ukumi wong perang niku yen ora menang ya kalah, lupute urip ya mati. Mila paduka sampun ngresula lan ngluputake kana-kana. Gandeng ibarate wong nyabrang kali sampun kebes, monggo sakniki Bratayuda dibacutke napa mundur. Lenglenging driya mangu mangun kung kandhuan rimang lir lena tanpa kanin yen tan tulusa mengku sang Yahutama mangkono Srina Arindra wuwus nyolon hanggrapa dinten menika Duryudana boten butuh sesurah, kula boten butuh wejangan, kula boten edan kalian piwulang. Ingkang kula betahaken menika Senopati ingkang sedya bekti lahir batin kalian Duryudana. Nalika kula wani ndepani negara Ngastina lan Ngamarta sarta netepaken Bratayuda dadi awit